kepareng katur menggah langgamipun. Iki mau apa to Dik Yati? Mlatiri nonce. Jumbuhke swasana bilih pahargyan kaladangan siang piniji menika panjenenganipun Bapak Rubiono Delasan Ibu Sumarti miwaha putra Mahardya Siwi nyarengi anggenipun para lenggah ngrahapi dahar Mas Landak diaturke ingkang mat-matan rumiyin nggih. Saben kelingan wong manis kawang-kawang ing telenging netra nimas wong yuru pane siang tan kober dahar ratri datan kataman loro asmara paribasan nyidam sari siang ratri kapan boyo kapang giyo yen sinawang ana netra sapa wong sing ora nandhang brata janur kuning lengkung-lengkung sapa wong sing ora nandhang wuyung
diajeng tari. Alah, saiki kok irungmu mancung. Janggutmu nyatis. Lah ya untumu miji timun cahayu, lambemu nyigar jambe. Kaya ngono kok piyai kakung sing nyawang mesti kepranan wong ayu. Ngati-ngati ya. Aja nganti kedadean sing wingi-wingi mbok baleni. Mangkat karo aku bali karo sing ngendang. Loro atiku. Ngono digoncenge ngarep ya gelem iki lho. Aku ki suwe-suwe karo gondrek iki kok teman makan teman. Ora duwe pikiran. Monggo diajeng Yati, enggak usah jernes sliramu, kok saja perengat-perengut. Apa nek karo tari ki dihubungan piye-piye ngono apa piye? Mboten apa-apa Kang Mas. Dadi apa-apa ki ya kaya apa kaya tetep sliramu wong ayu. Heeh. Ya dimasukin. Yen tak rasa raku wawa rasa jroning ati tansah kelingan kembang netra Kuda aku rino wengi. Oh, yuk. Yo. Dek Tuti. Dalem Kang Mas. Aku ki jane yo welas karo sliramu. Lah pripun? Langit teko juk ora nganti tak pijeti wis mlayu mrene. Demi Semar Mulya lho. Lah iya. Leh membelan-belani numpak sleper. Nah nggih. Tak ojok lho Mas. Lah iya. Langsung beri. Lah aku jemput ning Halim kok malah jedule ning nggon Pasar Rebo. Dek Tuti. Dalem. Bungkar polo kependem ya wong ayu. Nggih Kang Mas. Ngalamun ning ati. Ya. Pancen nyata yen sirup ora tak gendong kemana-mana nanging aku wis ngebacut terasno angel konoku angon jati
tresno kang Kagyatri sang kapirangu rinangkul kinempit-nempit duh sang retyaning bawana ya si tukang walangati ya si tukang ngenenging tias ya si tukang kudu garing meat langen kalaning kalayang aglar pandamuncar tinon lir kekonang Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng sahyaning para lenggah, para tamu kakung miwah putri sesepuh pini sepuh aji sepuh ingkang satu kinurmatan lumebaripun dumateng sedaya sutresnaning budaya Jawi campur sari ngaturaken wilujeng siang sing pepanggihan sinarengan katang-katang campur sari Semar Mulya pangarsa dene panjenenganipun Bapak Wasimin kasepuhan Bapak Warna Gepeng ugi dipun koordinatori panjenenganipun Roko Masis makarya sinarengan AJS Audio Songkondang ugi dipun garaken langsung lumantar Semar Mulya Channel. Kondangan siang menika sowan pikantuk pakurmatan tinimbalan dawuh saking panjenenganipun Bapak Haji Rubiono dalasan Ibu Sumarti ingkang sampun kepareng netepi darmanipun Dang Asepah hamalakramaken putra ingkang mijil putri inggih menika Diahayu Larasanti Febriani sarjana akuntansi ingkang sampun kalampahan dhaup kalian Bagus Rizky Ramadan sarjana farmasi putra jalu saking Bapak Yatiman dalasan Ibu Kasmi alhamdulillah sampun kalampahan dhaup kali wilujeng nir ing sambikala mugia kagem penganten kalih dados keluarga ingkang saking nama wadawaromah enggal dipun paringi omongan ingkang soleh ugi solehah amin. Bapak Ibu boten katalumpen ngaturaken wilujeng siang sugeng rawuh keluarga agung saking Ngayogyakarta saking Gunung Kidul
saking Semin, saking Ponjong, saking Karangmojo, sedaya kemawon ingkang kepareng rawuh wonten ing tlatah Jakarta ngaturaken wilujeng siang sugeng rawuh sugeng lelenggahan kanthi sekeca sinambi ngrahapi dedaran kanggo sampun samekta dicaosi hiburan kalian Bapak Haji Rubiono arupi campur sari Semar Mulya, campur sari ingkang sampun kawentar wonten ing sak Indonesia Raya, malah kepara dereng dangu go internasional. Nah, menika didukung artis-artisnya Semar Mulya. Kawula tepangaken setunggal mbaka setunggal Kadang Seniwati ingkang nyengkuyung Semar Mulya. Mijil saking tlatah Klaten Bersinar. Sawanipun Dayu Puput Cahyani Semar Mulya kepareng jumeneng. Wilujeng siang Cahayu. Wilujeng siang Mbak Boger. Saya suwe kok saya tambah ayu. Ora sayo awakmu dadi putih kaya ngene iki mandi susu apa piye? Jan Puput ki suwe-suwe disawang malah nyenengke. Ya gemeske ya cemekel sakmene lho. Apane sing cemekel, Mbah? Sing ngendang kaya ora trimo. Kono sing dikarep apa aku? Sinambung Kadang Seniwati salajengipun made in Kota Sragen Asri. Sinengguyung Diahayu Tri Hastuti Bogelwati. Sinambung Kadang Seniwati my wife asli saking Wonogiri sukses. Sawanipun Dayu Yati Hapsari Bogelwati. Sinambung Kadang Seniwati salajengipun mijil saking tlatah Boyolali tersenyum juragane susu. Sawanipun Dayu Tari Mahda lengkap Gondrekwati. Didukung Guestar kali ini asli dari Kota Sragen, didatangkan langsung spesial untuk Bapak Haji Rubiono. Ini memang sengaja Semar Mulya menghadirkan bintang tamu
Garengnya Indonesia. Swanipun Gareng Dole saking telatah bumi Sukawati Sragen Asri. Apik Gareng iki. Lah iya. Dinda kabare piye, Din? Gimana? Hah? Sehat? Kok wedi iki lho karo aku. Bukan muhrim. Dinda jenenge. Haram. Dinda muridku. Tentunya Master of Ceremony dari Semar Mulyo. Kula piyambak Ki Bonggarati Prayitno mijil saking tata bumi Sukawati Sragen Asri. Saya panggungan Semar Mulyo A JS Semar Mulyo Channel ngaturaken wilujeng siang sugeng rawuh sugeng hamir sani sawanipun Semar Mulyo. Mohon perhatian Bapak Ibu yang memiliki mobil dengan nomor polisi A1858TT A1858TT dengan bulan pajak 10 tahun 2008 Masa ke pajak ya Bang? menghalangi mobil yang mau keluar. Kami ulangi, mobil dengan nomor polisi A1858TT dengan bulan pajak 10, bentar lagi ini pajak, mohon digeser. Yuk cok, miak sepini swasono, kadang-kadang campur sari Semar Mulyo, badhe ngaturaken atur ambu kalau mantar lelagon, manut sing ngendang.
Tenan ya Reng. Heeh. Mlakune kudu alon-alon. Sing penting mlebu. Mbak ya anu sing tuweke ganti aku pilih aku. Tuweke kanggo yem-yem ae. Allah MC tuwek elek kaya ngono wae kok. Kemaki. Kemaki. Tuweke iki rasah kemalan. Mangga Bu. Saben bengi nyawa. Ayo Mbak Bok. Jan swantene Ya, sabar, sae Ogel. banget ibuke ya Allah. Kowe iki sing kene rambut. Lah wong Bu Sumarti ki biyen ki presiden kondang kaya Lah nggih. Iki ya penyanyi. jengleng Pak Haji Rubio. Monggo dilanjut Ibu. Nggih. Majeng mengkaro janur kuning. Ah, Piye, ya Reng? pemanasan ya. Pemanasan. Ya orang Lho, nganti tak pinggir mriki gulung-gulung nek ibu ngoten nggih. mboten menak. Masa lho. yo langsung jungkel-jungkel, pemanasan sih. Pemanasan. Kowe ora tau nggo pemanasan langsung mesti. Mulane sesar terus. Monggo Ibu. Kembang wae wetan. Wale. Lah kok balik piye? Nek ngono dung ini dunge memburi. Mboten parang. Pri, mboten parang ngono. Ngono lho. ta? Heeh. Swasta. Iki bogal nyanyi bogal iki. Miku ki ora nyandak Cahayu. Kene Ora tak salesan niku. iki miku. Miku apik. Aku ki nek anu kok yatiku ki Dik saja. Anje, monggo dilanjut Ibu. Kembang Ayo yo yo yo. gareng. Ndasu nganti nusul. Reng. Sing dijengkleng ki Yati kuwi lho. Lah ya. Lah kudune ki mapan rene Jeneng kok rono rono. nanti ngene lho repot aku. Dik Yati jumeneng dijengkleng kowe ya. Aku Ono ta. aku kira ngwayahi nek kene. Kok ora iso ngayahi iki lho. Wah lho, Kowe. Bek. Ono moh nek ra kowe sing jengleng moh. Sem tenan. Mulane aku ya ora jengleng Yati. Kula niku nek mboten bogel mboten Ora pura. krasa. Padha ae. Ora Kagak krasa. Mboten rasa. enak. Kurang Monggo. gede sithik. Yo. Ayo. Aku gak seneng anggar sing mlebu metu. Mbok ya mlebu sik rada suwe ngono terus metu ngono lho. Lho, sampeyan niku pikirane langsung ngeres kok ya. Maksude iki nek arep lagune iki dipas-paske kudu mlebu, kudu metu sing penak ngono lho. tak kira ki tuku teh mlebu sik. Mbok. Oh, wareg agi metu. Mboten pareng berpikirane gati. Es teh kok. Oh, nggih. Mangga, Bapak. Monggo Ibu.
siap-siap. Pacitan. Pacitan sarwi jenang. Bu Marti, Nggih. panas udan Bu. Panas hujan Ampun kembang terus, kembangnya ini ku mengke gogrok. Aku ki mbaten kembange ping 3. Panas Nek yo ora udan apa-apa, mong Ibu. yo- Nah, hujan. janjine piye Mas? Mas Janjine kepiye? Yo ngeso-ngeso, yo mepet-mepet. Ora. Sik Mas, sabar saliman sik. Jek. Panas hujan aling-aling capi gunung. Ayo Gel, ayo Reng, ayo. Bogel. Gareng. Ayo Gel. Hai.
Gogel. Janjane iki demit. piye kok? Sim, biasane nek demit ke seneng karo kembang lho, Gel. Lah kowe iki kok senengane adek duit sing abang-abang, Gel. Wis tak jampine kaya ngono wis terus tak buka kok ora dadi, Gel. Iya ta? Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Wis dadi. Coba ini, coba. Cedak ini, cedak. Tak warai ngerayu Pak E. Sik Jim. Ya Mas. Ngono wi, carane ngono wi. Mboten parang ngoten niku lho, Gel. Stoke wis enteki kepiye? Stoke go bukir entek. Ayo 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 ayo. Sik, Mas. Ora mangan. Suwo Mas. Tadi duit saya merah. Merah ada 2. Iya. Mana Mas? Najan wadon sarta Lule. Bos kedang rojo Gogel bagus ora sojo ora neko-neko banyu
Apa, Gel? Piye? Iki apa aku mergo mambengi ora kramas ya, Gel? Ampun dina iki